Buku sing rupaku melun ning tiasa ngapeke awangku agung sajakan salamuni kampar tondo panengeranira sithik sutirga marawati wong katon lawur paningalira katinungan kanuragan wantaramiji dumateng kula ingkang abdi ing kepadian kalilan cumadung dawuh sinuwun Prabu Menak Senggara Patih Rengga Yaksa wonten dawuh ripalungguhan iki aja kok kendhani anggenmu dandan kepara malah kenceng ana anggen kowe duwe niat lan tekad sing kenceng lan gembleng Malakrama kelawan Yayi Anjarsari ana sing dadi pepalang ana sing nyandung tumraping ibarate wong laku ora ana liya kejaba nata Ndrawati Sri Bathara Kresna ingkang bakal malakramakake putrane kelawan kembang pertapan Candhi Pancuran lajeng keparengipun kados pundi kula cumadung dawuh siyaga ing diri sawiga ing gati liwat dalan sisih etan Buddha dina iki Rek lampit perungkat kimpul waton lanang nyekel gaman tandya
Kala kang puminga tatampo samya medali ler katet wilateng kata dah mangkong mengonceng niti bincang sangaji mijil latinyo ngedali wuwus terus swara wilaga kaya buta singa pragil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Ratu Ndarawati iki sing jeduluk Sri Bathara Kresna pancen kepara nyata panjenengan diwanokake ditepungake wae Narendra parang garong menak senggara Ripalungguhan iki kowe kondura marang prajamu Ndarawati mbuh piye reka dayamu anakmu si Setyaka kon golek wong wadon liya Anjarsari tak jaluk. Anjarsari tak jaluk janji kowe manggahi lakone rame iku. Rudha mentap lerake netap supaya yakinipi
bang mawingo-wingo langis lakone rame kowe ora sida mantu ning kepeksa ana layang kabar do momot layar kaca do nayangake Ratu Ndarawati glundung sirahe merga dipateni karo Menak Senggara cangkeme. Ya iki sing ngongkon ngantem Menak Senggara sapa? Mboten. Ning kula menika tanggap ing sasmita. Ing atasipun paduka menika pepunden kula. Dipun ancam dipun incip kados mekaten kula boten trima aku ora kirim mangke riyin kula ingkang boten nrimakaken paduka nganti dhumateng kula minggah wonten Gunung Rewantaka menika mestinipun supados ngreksa dhumateng kawibawan lan kawilujengan ning lak ya bisa dipetung kanthi becik model ratu kados mekaten boten saged dipun cak petung kula pun apal pramila saking menika katuran pinarak ingkang prayogi Ratu Warangtaka yaki badhe ngrampungi ati-ati ana lakoning Kurawa muni atine ape manyu kenoing citra tantiyo sang Sapiati tengaraning aturit wong maguru kangka tetekaya butula wara panriting Rangga Hesti ninggal tata krama cumantaka karo Ratu Gustiku sapa Senopati Ndarawati Setyaki kang dadi aranku. Kowe kesete Prabu Menak Senggara ya dasar para nyata tumandang garba kang dadi aranku. Kowe ngejak geger ngejak rame tumrap lakon iki. Apa serep nyawamu? Nadyan nyawa mung siji ora bakat sipuan yen tanding karo kowe sak wadya balamu. Piye? Jaluk Prabawa murmu.
Wah. Jebul jajam. Ah. Sambako. Rat.
Kembang menapa ladrang gleyongan sing yasa Prof Sarwanto sing nggon foto story saya muda ae. Nah, ndak bacotake anggenku tutur ya Sari. Wanita uga sinebut putri, estri lan uga wadon. Wanita tegese wani ditata wong wadon yen wis bebrayan kudu wani lan gelem ditata karo guru lagi anggone mbangun keluarga tumuju marang kautaman lan uga kerukunan. Angka loro uga sinebut putri, puput marang tri perkara tegese rampung telung perkara ya kuwi leladi marang guru lagi, leladi kelawan wong tuwa lan uga leladi marang putrane kabeh. Uga sinebut estri sing tegese adek-adek mula dadi wanita mono kudu bisa dadi adek-adek tumrape wong omah-omah. Tindak tanduk muna-muni kudu dijaga sing kanthi apik lan becik merga tumindake bakal dicontoh karo putra-putrane. Ingkang pungkasan sinebut wadon tegese wani dadi papan lan dadi panggonan tumrape kakunge anggene nentremke rasa lan papane anak beningake pikir. Mula wanita kuwi kudu bisa ngedem-dem marang swasana, ngendhakake lan uga ngemutake lamun ta garwa lagi suntrut lan duka. Yen ana perkara keluarga wanita kudu dadi banyu, aja malah dadi geni sing bakale ngobong wong bebrayan. Gatekno. Caritane satriya leno
kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangesthine ing ngerti kayun sinasu tapa prasta daya teka la enggal apatno kosong ambalan sadar kawe isen la ade golek osalis wurung bakal manut sedina wae aku ora ketemu kelawan kowe rasaku wis bingung sedina ora pinanggih kelawan kowe rasaku wis lemes lan lesu padha karo aku yen ora ketemu karo kowe ning awake giyatel kabeh dah Sekar lungguh tentrem lan tintrime rasane wong tuwa iki gumantung saka pakartine anak. Wong gerang rasane kaya munggah swarga tundha sanga lamun to anake mbangun miturut kawan kandhane wong tuwa tansah digen-mugening panembah ngesti marang pangibadah bangun miturut marang reh perintah lan dawuhe wong tuwa. Ning lamun to patrape anak wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik kowe ngono ki padha karo nyengkakake bapakmu enggal mudhar nyengkake wong tuamu enggal nyemplung ana ing neraka jahanam. Wiwit cilik mula yen karo Sari anane mung ndok tresnani anane mung ndok turuti tembung alus yen karo Sekar kowe mesti kaya mengkono kuwi kasar tembung ora patut diwungake mongko panjenengan pidrajate Brahmana rina wengi tansah ngelikake kelawan Sekar apa panjenenganmu ki apik-apike menungso aku percaya ripalungguhan iki mangasrama dadi pendhita dadi kiai sing becik. Apa ndak kira aku ora ngerti jaman cilik aku mbiyen. Wong sak pelataran iki sing dosane akeh dhewe ya mung Resi Watrika. Kamar mancung supeten kang dadi tembung sing ngaya-wara. Lekno mripatmu jerengen gobokmu Sekar. Ya mergo gedhe kelawan prihatine. Manut karo wong tuwa adimu Sari. Sasi ngarep bakale pinundhut mantu kene bakale ana pahargyan lan rupiah-rupiah.
Binarwa putra Ndrawati Sri Bathara Kresna kuwi dudu ratu baen-baen. Yen ndok tutuk-tutuk ni anggenmu srawung karo wong lanang sing gonta-ganti, kowe bakal sapa sing gelem ngalap? Tungamu karo anakmu kaya ngono eleke. Ripalungguhan iki sawangen apa? Sawangen antarane Sekar karo Sari. Kira-kira sapa sing bakal luwih bejo? Sekar. Mirahing sun prihatin waspogung mijil tuhu tahatan pokaryo kebangetan sing dadi ucape mongko mandi-mandine pangucap ora kaya dongane wong tuwa parandene kowe tega mentala bapa watrika kowe mbandingake aku lawan Sari ripalungguhan iki ora mung marang panjenenganmu ning marang jagat saisine Sekar bakal mbuktekke kira-kira besok Raden Setya lambruk ning pepangkone Sekar apa Sari sawangen. Kata sang Gatot Kaca Kinun mapak araka suta Kakapira Kresna murup dadane kaya halilintar murup dadane kaya halintar cakra Patnaba kawula nunggih sapa kuwi tambuh marang ulun oh tambuh marang ulun tek ulun tembung kayangan Astungkara Sidang Sekaring Bawana Langgeng lho tek kaya dewa pancen ulun iki dewa dewa sapa Bathara Kaca
pukulun Bathara Kaca Sriwedari nuwun sewu menawi Bathara Brama nika dewane geni Sang Hyang Bayu nika dewane angin menawi Paduka dewane menapa ulun dewane bledhek saking kahywangan pundi ndelinggendanggen kayangan ndelinggendanggen sik aja-aja sampeyan ngapusi asline Gatotkaca ning ngaku Bathara Kaca merga wedi karo Menasenggara ngaku dewa ngaku Bathara Kaca mongko sejatine aja-aja sampeyan Gatotkaca bedakno dhewe antarane dewa karo manungsa jenenge wae wis geseh kaya mangkono ulun Bathara Kaca sing mbok sebut mau Gatotkaca Gatotkaca Bathara Kaca meksa beda benten nuwun sewu yen Gatotkaca dedegipun padha kelawan ulun suwantenipun padha kelawan ulun aja-aja sampeyan Gatotkaca bedakno dhewe Gatotkaca Bathara Kaca meksa beda kadigdayanipun padha kelawan ulun kaprawiranipun padha kelawan ulun alah aja-aja sampeyan Gatotkaca bedakno dhewe Gatotkaca Bathara Kaca meksa beda kok dhuwur ngelik andi babon lho wong lanang sejati nggih satriya pinunjul nggih lamun to bisa ngalahke Gatotkaca tegesipun pengin ora kowe ngalahke Gatotkaca merga Gatotkaca ki putra pulunane Ratu Ndrawati carane ngalahke Gatotkaca rada maju lungguhmu krudha ngentat lireke netap Sukayaya ini pitodo bang mawing wengit netra kocak ngundar andir weningno pancandriyamu nggih remno netramu mboten saged bablas tilem niki mangke kula men wening pangesti merem nggih lajeng yektine sing jeneng Gatotkaca ora genep loro ya aku iki Tampanana sing semebar warta sing rata neng pucuking Gunung Kemukus neng pucuking Gunung Kemukus ana pendhita sing kondang pinter nyantet pinter melet coba aku tak sambat karo panjenengane samadyan nedya kondur
saya dalwara rasa biar lintang kumadap Isti sunyo tengah wangi lumrang kandaning puspita karang waning udyanira sang dwija warambrengen lir swaraning madu brangto putrane warok guna seca asmaran mring masubrata aku suminta mbok elingi jono ana astane Gusti jono rahasia Gusti pucuking gunung Kemukus sanadyan kondang kaluka papan ingkang gawat liwat angker kepati Arandene ana Brahmana ingkang mangasrama ing kono anenggih bos kondang kanthi peparap Kyai Singa Brewok Kyai Singa Brewok sanadyan plontos kang dadi mustakane ning gedhe kadigdayane arum swarane
para nyata lamun to kene iki pertapan Gunung Kemukus pancen kepara nyata. Panjenenganmu apa parab? Wis kondang kaluka kowe kok ndadak takon. Iki Brahmana sing wis viral. Tegese wis kondang singa brewok. Singa brewok pancen Ramayda kondang kaluka ning bareng weruh piyayine kok yuh ganteng sapi sampean. Sawedok lambene eleke kaya ngono. Lha cara ngendi coba ngatasi ngaku Brahmana, sirahe dientekke rambute, dur gondrong isor iki ngarepe piye? Iki lho, ngisor iki to. Iya. Tak kira liyane mak tretep aku, mak tretep aku ora. Kowe sapa, Nduk? Saka Gunung Rewantaka, pertapan Candi Pancuran, aku awangi Endang Anjar Sekar. Celukane akrab Sekar ngono. banjur kok nganti kraya-raya munggah ana Gunung Kemukus kene ana wigati apa? Panjenenganmu lak Brahmana sing pinter. Jare wong-wong ngono kuwi. Panjenenganmu lak Brahmana sing waskita. Ya, Panjenenganmu Brahmana sing wegik. Aku tak matur. Aku duwe kadang anom sing sipate pawestri jenenge Anjarsari. Ning nyatane katresnane wong tuaku Resi Watrika ki ora adil. Mban cindhe mban siladan. Nganti kebacut lan kebablasan sing dadi pangandikane ngesotake kelawan Anjar Sekar. Apa panjenenganmu bisa ngreka daya adiku sing bakal palakrama ora sida rabi malah nemahi bilahi banjur calon manten lanange rabi karo aku iso ora? kecil Yen iso apa wae panmundhutmu bakal tak pinangkani penemban. men bangsane jengges nyantet nenun nenung ngono ki gaweane singa brewok ning ya kuwi Jerbasuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan supaya adimu sing saka pertapan Candi Penataran kae pikun ora. Candi Pancuran Lah ya mancur neng penataran. Nek gawe cilakane adimu iki gampang tur banget. Ning ana pitukane ngersake dhuwit pirang puluh yuta. ora sudi. Ngersake brana picis pirang gerobak. Ora sudi. Ngersake wujude Raja Brana pira. Aku ora sudi. Tawani apa-apa nek ora kersa ya njaluk udel apa piye? Sandinge. Marai kudu. Aku kudu bisa nglebokke kadigdayan liluwih marang kowe ora lumantar kanuragan ning kudu liwat cairan. Sing dikersakake Oh sik.
Lek bondo aku ora butuh. Wis tuwek kaya ngene golek bondo nggabrak apa derajat pangkat ranggumu napa neh duwe. Kowe ora ngerti. Aku ya adus ngangge Coca-Cola ngerti ora? Iku kudu diedit karo TVRI iki nggo. Waton kowe gelem nuruti brantaku to nafsuku bakal ndak pinangkani panjalukmu gawe bilaine adimu. Sing ndak kersake piye? Kowe kudu bisa gawe mareming rasaku sing tegese nuruti brantaku. Manut tak keloni adikmu bilai, Ora nyebut tuwek keklek kaya ngono. Ora wong kaya gombal kang ngono. Ari gelem ora, gelem tindakno ora ya mulya kana. Kowe rene ra tak undang. Pitukane ya kuwi, gelem ya kuwi, ra gelem ya kuwi. Penemban. Apa kira-kira ora ana dalan liyane? Sak mrosal-mrosal andar sekar. Aku isih bisa njaga kelawan kasucenku, iso njaga karo kehormatanku. Yen nganti palungguhan iki bakal ndok renggut, bakal ndok rusak. Pamurung aku bakal nandang wirang sakjeke urip. Gelem ya ngono, ra gelem ya ngono. Yen gelem ayo ndang neng mburi, yen ora gelem mulya, pasienku isih pirang-pirang. Ayo. Ayo. Ya ampun, sarunge diuncalne. Ayo, kikuk. Kaya mangan, wah, si malakama. Penemban, yen rentak pinangkani pamundhutmu tan murunga cabar anggenku gawe bilahi kelawan adikku. Apa ta kaya apa tak lakoni penemban. Surem dewang ora kingking
Tua, tua. Nyambung padha penake. Ya ngono kuwi wis tok dolano HP wae timbang bingung lemu nyekel bedhug. Mak dia mlaku angel. Ada gitu ayo. Penembak. Gandeng ripalungguan iki aku wis nuruti omongan dadi leksamu. Aku nagih janjimu. Tenono sedilo. Apa penemban ya iki sing sinebut Sekuntu Mawar Merah. Rahasia Sekuntu Mawar Merah iki mawa wewadi, mawa sarmadi, wewadi. Sabdo jati ora. Iki gawanen kembang mawar iki gawanen mengko sumpingna neng karnane adimu. Karna Pak Jokarno. Kowe bocah saiki ra ngerti tembung karna kuping. Sumpingna, slempitna ning kupinge adimu. Engko yen wujude adimu kaya apa, kowe aja kaget. Ning kowe ya kudu etok-etok susah, etok-etok sedih, men ora ngetarani. Adimu bakal bilahi kowe sing mulya. Matur nuwun penemban. Tak gawane, oh yes to. Dititeni lan dieling-eling yen wujude adimu dadi apa-apa, kowe aja kaget ning kudu malah etok-etok susah. Dengo sing dadi wondo
Ho. Ho. Wet. Wet. Hot. Ho. Wet. Hot. Ho. Rat. Rat. Ah. Oh. Ho a e ho a ho. Ho a e ho a ho. Ho a e. Yo, kowe. Dadi apa kowe? Ngambah Markantara. Markantara. Yo. Oh. Put. Ah. Hot.
manjing serap surya. Tiyang niku menawi wancinipun surup ngeten iki kok mboten kondur malah teng pinggir wujudipun telaga Sugandika ngeten iki sok yo malah mbebayani. Nggih Mas Rara. Napa paduka mboten nate mirsani wujudipun film waktu magrib nika. Malah teko film barang lho. Wong Jawa ki apike yen wanci surup enggal kondur. Kejawi saking menika jenengan menika lak badhe dados manten. Mbok jenak pinarak lenggah kemawon wonten pertapan. Perkawis umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi sing cetha sing lurus ngono. Tuwek ra iso lurus lho. Eplah. Perkara umbah-umbah ngeten iki mangke kula kali anak kula Limbuk kemawon ingkang ngayahi. Jenengan kedah njagi sariranipun supados tetep seger kewarasan. Nadyan kaya ngapa lan kepiye biyung yen busanane Bapa Resi Watrika ora aku dhewe sing nyuceni kaya ora marem. Merga sasi ngarep lamun to aku wis palakrama tan wurunga bakal kaboyong marang Ndarawati dening Den Mastiyaka. Wis ora ana wektu meneh kanggo leladi kelawan Bapa Resi Watrika. Mula mumpung isih ana wanci kang prayoga busanane Bapa Resi aku sing tetep nyuceni. Nggih ning niki sampun surup kados mekaten nggo mantuk. Mangke kula ingkang nyigeki wujudipun sandangan menika mantuk. Mboten sae jenengan kedah saestu tur garwa jenengan mboten sembarang piyayi kakung ning menika putra Narendra Agung aja nganti malah mangke kepengkok ing Pantabaya ubayane malah mblenjati. Nyatlangening kalanggan negara pantamun sareng tinon lir kekoneng wong kurem sorote tanpa adang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mongso katiga Sembah kula katur Mas Rara Anjar Sekar. Bekti kula Mas Rara. Ya ndak tampa. Kowe mulya dhisik, aku pengen jagungan wis kangen karo adikku Sari. Oke, minggir. Mboten langkung sendika ngestokaken dawuh ayo mak. Yo. Goblok rono yo nyemplung tlaga rono lho. Nengen oh nggih. Ngantuk to, malah nyemplung tlaga ora. Sari. Kanggo Anjar Sekar sampun dangu mboten kondur. Bapa Resi Watrika
kapang kalian jenengan ndika Kakang. Iya. Mengko mulih bareng karo kowe. Kabare kowe arepe palakrama, iya. Nggih. Sisandhan kula nyuwun pangestu kinjang dinten anggara kasih kula badhe palakrami kalian Den Mas Yaka. Aku nderek mangayu bagya ning tak jaluk. Kowe aja nganti wegah dandan ya. Sing pinter ngadi sarira ngedi busana. Yen kowe nglombrot kaya ngono ndak saya bosen garwamu. Mergo sing jenenge wong lanang piyayi kakung kuwi ora bakal bosen, ora bakal jeleh nyawang telung perkara. Siji nyawang tanduran sing ijo royo-royo, angka loro nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing. Ewadine angka telu ora bakal bosen nyawang wong wedok ayu. Mula dandana sing apik. Iki ana wujude kembang mawar ingkang ulese abang. Yen ndak sumpengake ning karnamu mesti dadi lan ayumu. Sang Anjar Sekar hanyumpingake wujude kembang mawar abang ingkang ngemu wewadi handheprok nengge Anjarsari nalika semana dayane penemban singa brewok wujude Sang Anjarsari wis beda kelawan wingi malah gawe kaget gawe Gorai rasa sinten kemawon ingkang hamirsani ilang wujude putri dadi putri duyung Kene Sari, atas. Kurem sewang para kingkin ler mangutwa kang layon denya ilang memanis. Aduh kakangku sabar pisan mboten duga mana pilih lampan kula nek kados mekaten aku lawis kandha bapa penemban matrika ya nate paring dawuh Laga Sugandika iki medeni parandene iku malah dolan ning kene iki piye Bapak anakmu Bapak wong bagus wa pijar
penggedhek ing mapan wonten ing Gunung Rewantaka. Anjerit sundul langit ndula kaya nyundul akasa. Nenggih Resiwatrika mulak kahanane ingkang putra putri kinasih nenggih Sang Anjarsari ingkang awujud duyung. Ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune. Sanadyanta megap-megap lan magep-magep mangkono kawijil pangandikane Resiwatrika. Sari, Sari, kowe arep rabi ning ya kene wujudmu kaya ngono Tandha. Bapak piye kuwi atiku iku? Bapa lak wis kandha yen wanci surup kuwi aja lunga saka omah. Apa neh kowe mapan ning Tlaga Sugandika sing wis kondhang angker wingit. Bapa sewu lepat yagung pangaksama paduka babar pisan kula mboten mangertos. Kula nyuwun pangapunten. Gendeng wujud kula sampun kados mekaten kula mboten saged gesang wonten ing daratan. Mila saking menika kula aturi mbopong dumateng Sari. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyemplungaken wonten madyaning Tlaga Sugandika. Menawi kula mboten lumban wonten ing toya Tamburunga kula badhe pejah garing bapa. Wah, dewa. Kebangetan lakonmu. Muga enggal antuk pitulungan lan pakuatan Sari. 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 Anjarsari. Kados pasti. Bapak. Sari kebangetan ngangetake bakal dadi manten lelakonmu kaya ngono. Karo lawan ora. Kelakon dadi sifut pun.
kaya ngene. Betul. Lajeng gelem ora gelem aku besok dina anggara kasih kudu tetep mantu. Lah nyatane sari wujude kaya ngono mosok ing atase dadi duyung kok arep dadi manten njur maknane kepiye? Mula kang mangkono aku bakal nglironi. Gandeng adimu kaya ngono aku njaluk tulung wakile manten wedok saka kowe. Mula kang mangkono upamane kowe sing tak rabekke karo Den Mas Tiyaka, kira-kira kowe gelem apa ora? Idioto. Siap. Kuwi yen nata Ndrawati Kresna kait gelem nampa yen ra kersa nampa lakon iki peteng gedhe. Iki sing dadi manten. Sekar seni karawitan lho. Apa ora melek mripate sinden sliwet dari. Nganti ana sing ganggu gawe karo aku dadi kepruk nganggo sekso kok piye. Tetep menang Sekar yen karo Sari. Telumban ing madyaning waris yektine mung nyadang pengasih saka Hyang Agung nenggih Putri Duyung Risangan Jarasari. Mangkono ganti ingkang cinarita ora kaya repak Panakawan ingkang angrengga indahing putri saking Surakarta.